Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian Bu Yuni badhe nerangaken ngenani aksara rekan. Aksara rekan menika namung wonten gangsal aksara. Nggih menika ko, za, fa, ga, lan za. Aksara rekan anggadhahi pasangan sami kalian aksara sarakan padatanipun. Pasangan ko menika lajeng aksara rekan biasanipun diginakaken kangge nyerat tembung saking basa manca. Padatanipun basa Arab. Menika pedoman panulisan aksara rekan. Aksara rekan pikantuk kawuwuhan sandangan. Menawi sandangan wonten nginggil kajawi pepet kedah dipun serat wonten tengenipun cecek 3. Tuladha Fitri. Pada sanes menawi ngginakaken pepet I per menawi ngginakaken pasangan Abdul Khalik.
Ndika pedoman panulisan aksara rekan. Kula kinten cekap menawi wonten pitakenan saged hubungi Bu Yuni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.